Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian fikih menggunakan kitab yang biasa dipakai di madrasah-madrasah Al-Fiqhul Wadih yang telah ditulis oleh Profesor Dr. Muhammad Yunus. Kita lanjutkan. Kita sudah pada Fikih Wadih Juz 1 halaman 23. As-shalawatul masnunah. Ayhali tegese utaiki iku salat-salat sing dianjurkan, disunnahkan, tapi tidak diwajibkan, ya. Tidak difardukan. Hunaka iku ing dalem kono-kono as-shalawatul masnunatul ukhra. Utawa salat-salat sing disunnahke yang lain. Wa rumah selain salat-salat rawatib takut damas dhisik poma. Sebelumnya kan sudah dijelaskan ada sholat sunnah rawatib, sholat sunnah yang mendampingi sholat fardu. Apakah itu qobliyah, apa itu ba'diyah. Kalau sebelum sholat fardu namanya apa? Qobliyah. Kalau setelahnya namanya ba'diyah. Di luar qobliyah ba'diyah itu masih ada sholat-sholat sunnah yang lain. Waya utawi al-ukhra mau selain yang sudah lewat itu, iku ma sholat yakti bakat tukapoma. Al-awalu yang pertama iku al-witru, sholat witir. Nah ini sholat witir itu sebenarnya dianjurkan sepanjang masa. Nah biasanya orang-orang sibuk sholat witir ketika bulan suci Ramadan. Nak Ramadan witir wis koyok-koyok bareng wajib. Tapi kalau di luar Ramadan tuh orang lakoni. Itu sebenarnya sholat witir itu sangat dianjurkan baik di bulan suci Ramadan maupun di luar bulan suci Ramadan. Kapan dikerjakan sholat witir? Wa yakunu lan ana napa witir iku ba'da sholatil isya. Pokoknya setelah sholat isya bisa melakukan witir. Hanya saja Rasulullah menganjurkan sholat witir itu dijadikan sebagai sholat terakhir untuk sholat sunat malam. Jadi dijadikan yang terakhir. Wa qalluhu tai paling sidik-sidik witir, paling sedikit berapa salat witir itu? Paling sedikit adalah rakaatun wahidah, satu rakaat tok. Itu paling sedikit. Wa aksaruhu tai akeh-akeh witir iku 11 apa rakaatan rakaate. Di witir bisa saja 1 rakaat, 3 rakaat, 5 rakaat, 7 rakaat, 9 rakaat, 11 rakaat. Lah witir itu ganjil, mulane ganjil mau 1, 3. Dan balamin. Hadikumullah yuslihu balakum. Asani itu nomor loro iku at-tarawihu salat tarawih. Nah ini lain. Kalau tarawih ini khusus bulan suci Ramadan. Tapi kalau witir itu di semua bulan, di semua malam. Tidak hanya bulan suci Ramadan. Kalau tarawih khusus Ramadan. Wa takunu lan ana apa tarawih iku ba'da sholatil isya. Lakonine sakwise salat isya. Fi syahri Ramadhana ing bulan Ramadan khosotan kelawan khusus. Wa hiya hale utai tarawih iku isruna 20. Apane rakaatan rakaate. Sing dianjurke
menurut jumhur itu 20. Umpama nglakoni ming 8 tok kena ya. Yusallimu hale uluk salam ngono sapa wong ba'da kulli rakaateni indrum sause saben-saben 2 rakaat. Setiap 2 rakaat salam, 2 rakaat salam sampai total 20 rakaat. Nah, 20 rakaat kalau ditambah witirnya, misalnya witirnya 1 ya boleh. Ya, tapi sebaiknya witir itu 3 ke atas. Katakan witirnya 3, berarti total 23. Asari sutai nomor 3 iku ad-duha, salat duha. Namanya aja duha, maka dikerjakannya di waktu duha. Wa takunu lan ana apa ad-duha, salat duha mau iku ba'da irtifa'i syamsi, sause apa jenenge munggahe srengenge di dalam penampakan kita dia naik itu ilal istiwa'i ya, mulai srengenge naik tumeka sampai istiwa. Istiwa itu matahari persis di tengah, itu istiwa menjelang zuhur. Kalau zuhur itu kan istiwa ditambahi 4 menit. Ya, biasanya pada waktu istiwa itu kan jam-jam istiwa, jam menggunakan bencet itu jam 12 lebih 4 menit. Nah, itu zuhur. 4 menit itu kehati-hatian sewaktu matahari sudah lengser atau lingsir. Lengser sidik. Nah, istiwa itu hurung lengser. Pokoknya begitu istiwa mandek wis ora dianjurke salat duha. Jadi salat duha itu bisa dikerjakan. Misalnya matahari mulai naik jam 6 itu matahari wis naik misalnya. Karena terbitnya 5:30 misalnya. Saya jam 6 itu sudah naik. Itu berarti wis kena salat duha mulai jam 6. Tapi biasanya dianjurkan ya qadra rumhain, sause sak penombak wah apa benar. Terus jablas ngante istiwa. Kalau istiwanya sekarang itu misalkan ya duhurnya sekarang itu 11:30 lebih 4 menit misalnya. 11:30 tepat itu wis mandek wis ora kena salat duha. Jadi jam 11 awan salat duha kenging. Jam 09 kenging. Jam 6:15 kenging. Wa qalluha utai sidik salat duha iku rakaatani 2 rakaat. Wa aksaruha utai akeh salat duha iku sama rakaatin 8 rakaat. Yusallimu hale uluk salamun sapa wong mingkul li rakaateni saking saben-saben 2 rakaat. Lan Nabi ku seringe 4 rakaat menurut beberapa riwayat. Sehingga saya punya simbah Mak Masom niku nganjurke ning sadrene nak gelem niru aku 4 rakaat ae salat duhane. Nak loro iku kesithien ya nak bolu jangkep rodok berat yo 4 rakaat. 4 rakaat yusallimu hale uluk salam sapa wong mingkul li rakaateni saking saben-saben 2 rakaat. Ar-rabi'u te kaping 4 iku sholatul laili, salat dalu. At-tahajjudu ya tahajud. Wa afdalu waqtiha utai paling utamane wektune sholatul lail iku as-sulusus tsani. Sepertiga yang kedua minal laili sayang dalu. Wa qalwa utai sidik-sidik salatul lail iku rakaatani 2 rakaat.
Wala hadda lan ora ana batas iku maujud li aksariha kanggo akeh-akeh salatul lail. Salat dalu ora ana batasane. Nggih. Lah sakjane beberapa ulama membedakan salatul lail biasa, salatul lail sing mutlaqah karo salatul lail sing tahajud iku dibedakno. Nak tahajud, salatul lail sing tahajud iku badane sare. Raketan sak kelipan, sak menit. Wong sing badane sare sak menit terus wungu, terus wudu, salat iku tahajud. Nak durung turu blas iku isih masuk kategori salatul lail mutlaqah, salat dalu mutlak. Lah utama ndi salatul lail mutlaqah karo sing nganggo tahajud, apik sing tahajud. Dadi raketan sedelok sare turuse. Al-khamisu kaping 5 iku sholatul aidaini, salat riyaya loro. Maksudnya riyaya loro ki ya Idul Fitri ya salat sunnah, Idul Fitri, Idul Adha yang melakukan salat sunnah. Idul Fitri wa Idul Adha. Asadisu kaping 6 saking pentingnya salat Idain niku, saking pentingnya Nabi ku nganjurke untuk menghadiri salatul Idain raya fitrah maupun Idul Adha. Wabeh dianjurke. Ora lanang, ora wedok, ora tuwa, ora sedengan, ora cilik. Bahkan sing haid wae kon teka. Wong wadon sing nifas wae kon teka salatul Idain. Lah terus piye kok teko tapi ora melu salat. Sing nifas, haid ora melu salat. Ning melu ngrungokno khotbahe, melu ngamini dongane. Mula sangka pentingnya salatul Idain kuwi ben iso rawuh kabeh. Padahal orang haid, orang nifas kan tidak boleh manggon ning masjid. Oleh karena itu ben iso teko kabeh diadakan di luar masjid, tentu di lapangan yang luas. Nah, pada masa baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah itu ada lapangan yang luas sekali. Ya, namanya Al-Musalla, sampai disebut dengan Al-Musalla. Lapangan yang luas itu tadi bersih, ora dienggo apa-apa, ora kanggo ternak ayak mobil apa, ternak unta apa sapi apa jenenge, kambing bukan. Jadi ora ono kanggo temblek-tembleke gak ono. Terus juga dikhususkan tempat itu, lapangan itu untuk kepentingan-kepentingan kebaikan seperti tadi sholatul Idain, sholat istisqa, itu di situ itu. Namanya Al-Musalla. Dan Al-Musalla karena lapangan jelas jauh lebih luas daripada Al-Masjidun Nabawi dan bersih. Itu cerita daripada, jadi bukan sekedar lapangan. Kadang-kadang orang bilang, sholat apa jenenge? Idul Fitri, Idul Adha di lapangan saja sesuai sunnah Rasul. Kalau sesuai sunnah Rasul itu di lapangan khusus yang tidak digunakan untuk yang lain, yaitu lapangan itu yang kemudian dinamakan dengan Al-Musalla. Ada yang mengatakan lapangan itu kurang lebih 300 meter dari jaraknya daripada Al-Masjidun Nabawi. Tapi sekarang ini lapangannya wis hilang, wis didadekno gedung-gedung, wis dadi jalan-jalan di seranduwe lapangan. Nah, kalau sudah seperti itu, adanya tempat yang luas, lapangan itu kan lebih luas dari masjid, bisa luasnya 10 kali lipat dari masjid. Nah, sedangkan sekarang ini di Madinah yang luas itu ya Al-Masjidun Nabawi tok. Liyane lapangannya wis dobar di bangunan-bangunan.
Lah terus piye? Nah wis kaya ngono ini masjid. Lah kalau orang haid, orang nifas gimana? Ya di luar masjid, melu mendengarkan. Gelar sajadah di luar masjid. Lah kok bisa begitu? Iya. Jadi di masjid dengan di tempat yang lapangan yang tidak luas, ya apik nang masjid yang luas. Kenapa bisa begitu? Ya, karena Rasulullah menganjurkan di lapangan ketika di Madinah itu memang masjidnya sempit. Kalau untuk memuat semua orang Islam, kecil, besar, semedeng, lanang, wedok, dianjurkan kabeh hadir, ya ora cukup ora muat masjid. Tapi sekarang ini muat malahan. Lapangannya sing ra ono wis dadi gedung. Ya wis masjid, tidak ada jalan lain. Nah, kemudian sekarang ini di masjid. Pertanyaannya, kalau di Indonesia bagaimana? Padahal kalau tempat yang luas dan bersih itu tinggal adanya di masjid. Ya di masjid. Orang lapangan sing resik, sing jembar, kok dipaksakan di lapangan. Ora pas. Lah saged ngoten? Iya. Karena sholatul Id tadi di Madinah itu, di Al-Musalla itu, di lapangan yang luas dan bersih, yang hanya digunakan untuk sholatul Idain dan sholat istisqa, itu karena masjid-masjidnya kecil, lapangannya luas, bersih. Di Makkah pada zaman Rasulullah hingga sekarang, karena sana tempatnya bergunung-gunung ya, sekarang aja agak luas karena diterompali gunungnya. Nah, itu dibomi di serata. Itu bergunung-gunung. Jadi yang luas itu ya di masjid apa? Al-Masjidul Haram. Maka sholat Id sejak zaman Rasulullah hingga sekarang ini untuk Makkah ya hanya di masjid. Paham ya? Jadi karena tidak ada. Jadi intinya kalau di lapangan ya monggo, tapi lapangan yang bersih, luas, ya, lebih luas dan bersih juga dibanding luasnya itu dibanding masjid luas di lapangan. Itu di lapangan. Kalau masjidnya justru yang luas, ikuti Mekah. Ya, di Mekah, di masjid. Kalau lapangannya luas dan bersih dan memang dikhususkan untuk sholat istisqa, sholatul Idain, ya sudah di lapangan. Ada. Tapi memang gini, untuk syiar sholatul Idain itu kalau bisa disatukan di satu tempat. Jadi syiar sajane ngoten sajane. Jadi momo teng Demak iku nggih. Salat Id iku satu tempat tok momone. Kuwi tak kira iso mulai masjid kebak, pelataran masjid kebak, dalan kebak, alun-alun kebak kira-kira. Ya penduduk Demak ana pira? Saiki sak kecamatan tok ngono wae. Penduduk ana katakanlah 100.000. 100.000 teko kabeh ditempatkan satu tempat masjid. Takbir kabeh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak kira dengungnya itu menggetarkan kalbu tenan. Alun-alun kebak, dalan kebak. Masjid kebak. Mau pelataran masjid kebak, takbir bareng. Wah, medeni wong ya. Terus dipasangi speaker sing sekian apa kuwi? Sing besar banget ngono. Sing kira-kira 10 kilo terdengar ngono. Donge ngono ya. Jadi menggetarkan kalbu. Takbire kalem tapi buar ngono.
Insya Allah tergetar gitu. Mungkin wong-wong sing urung do mlebu Islam. Pun cetong ya, jadi kados niku mula ora usah melu-melu. Saudara-saudara, di lapangan lebih bagus. Lapangane nggon kanggo kadang dangdutan, kadang kanggo apa jenenge? Kanggo iku kanggo ternak apa kuwi? Kanggo do mangon ternak, akhirnya akeh kotorane. Terus kadang-kadang nggo panggonan-panggonan atau apa mau kaya dangdutan CS mung maksiat ngoten. Ya apik masjid, apa niku? Jelas nggih. Apalagi masjidnya luas dan kemudian juga punya pelataran luas. Terus masjid mawon. Mekah masjid sejak zaman Rasulullah hingga sekarang ora ada masalah. Ya karena masjidnya luas, bersih. Sedangkan di luar masjid sempit, ngono lho. Kalau nak ngaji komplit. Saudara-saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Asadisu kaping 6 iku sholatu khusufil qamari. Salat grahana rembulan. Asabiu kaping 7 iku sholatu khusufis syamsi. Salat grahana srengenge. Lah sing paling di muakadake ya sebetulnya khusufus syamsi ini. Dan ada catatan, disunahkan sholat gerhana itu jikalau gerhana itu kelihatan di tempat tersebut. Di mana sampean ning Demak iki ono gerhana. Orang Semarang bisa melihat, orang Surabaya, orang Jakarta bisa melihat. Tapi di Demak mendung tidak kelihatan gerhananya. Demak tidak disunahkan sholat gerhana. Oke? Baik rembulan maupun matahari. Jika gerhananya tidak kelihatan, tidak disunahkan. Asaminu sampai ke pengkolu iku sholatul istisqa. Sholat jaluk udan, temurune udan. Aitola binuzulil matar tegese nyuwun temurune hujan. Syurutus sholati ayhali tegese utaiki iku syarat-syarate sholat. Yustaratu disyaratake liwujubi sholat kanggo wajibe sholat. Apa al-islamu Islam. Nah urung masuk Islam ya urung kewajiban sholat. Mulane nek ana wong mlebu Islam ya umur 50 tahun, ora perlu ngodoni sejak dia dewasa misalnya. Ya wajibnya sejak dia masuk Islam itu. Fala tajibu mongko ora wajib apa sholatu sholat alal kafiril asli ing atase kafir asli. Lah nak wong murtad to kudu ngodoni. Wong murtad iki kudu ngodoni. Nauzubillahi min dzalik aja terjadi. Ana wong wis mlebu Islam, ngomong nggih. Dhewe mlebu Islam. Terus tes umur 30 murtad. Umur 30 murtad. Umur 40 tobat mlebu Islam. Selama 10 tahun dia murtad. 10 tahun selama dia murtad itu kewajiban salate ora ilang. Kudu ngodoni kuwi. Sak posone sisa. Kudu ngodoni wong murtad itu. Mulane aja gampang wong murtad iku nak dinasehati. Momo iku ning pemerintahan Islam dinasehati, dipanggil oleh hakim dinasehati. Sampai 3 kali kok gak gelem balik, ora gelem tobat. Hukumannya mati dalam pemerintahan Islam. Mula ora kena agama dianggap koyok dolanan, koyok kerudung. Dina iki agama niki sesuk pindah meneh, sesuk pindah meneh. Tidak bisa seperti itu. Kadang-kadang beberapa artis ya, agama kayak dolanan kata sendiri. Tidak boleh. Murtad bahaya itu ancamannya.
dinasihati ping 3 ora gelem hukumane mati dalam pemerintahan Islam. Yo paling tidak itu dosane sak abrek gedene, mulane ngantek wong murtad iku kudu ngondoni kewajiban-kewajibane mau. Wala yajib lan ora wajib alaihi ngatasi kafir asli. Nak kafir asli malah ora kudu ngondoni. Apa qadha wa ngondoni salat ila aslama nalikane mlebu Islam sapa kafir asli. Asani udah nomor 2 syaratnya iku al-bulughu dewasa. Fala tajibu mongko ora wajib apa salatu ala sabiyin ing atase bocah lanang cilik. Wasobiyate lan bocah wedok cilik. Walaki yuk maroni tapi keduanya diperintahkan biar kelawan salat. Ba'da sab'i sinin sause 7 tahun. Diperintah. 7 tahun diperintah, diajak-ajak, ayo salat, ayo salat, ayo salat, salat. Tanpa dijiwit. Tanpa dijewer. Tanpa ditempong bokonge. Tapi nak wis 10 tahun ada hukuman. Jewer, jiwit, tempong, ngoten nggih. Nak ngantek ora salat. Ora gelem wudu, bopong go ning sekolah kon wudu. Nak wis 10 tahun. Jadi nak isih durung 10 tahun isih mung dio omang ngomongi. Ayo salat, ayo ditunggu, ayo salat, ayo ditunggu. Wa yudrobani lan dipukul karone sapa sobilan sobiya ala tarkiha ing atase ninggal salat. Ba'da kamali asyri sinin sause sempurnane 10 tahun. 10 tahun itu disebut dengan orang yang sudah mumayyiz. Sekaligus mumayyiz itu sudah bisa membedakan ini baik, ini buruk, ini najis. Wis kudu ngerti. Umur 7 tahun kuwi mulai dididik lah hal itu. Nak wis 10 tahun itu disebut juga murahiq, wis mendekati dewasa. Sebab ada orang yang mulai haid, ya lanang iso mulai ngimpi metu mani umur 13 kadang wis. Yo kadang ada yang terlambat karena bendino mangane bayem ngono ya. Umur 15 lagi haid. Nah, kene rata-rata umur piro haid Enduk. Pinten umur rata-rata? 15 atau 14? 12. Nak 12 sih kakean mangan sarden nih mesti. Karo kakean nonton televisi. Nonton televisi karo makan sarden. Ora makan. Ya pokoknya mangan sing terlampau banyak gizinya. Itu bisa terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Asali sunnah nomor 3 syaratnya iku alaklu berakal. Wong edan ora wajib sholat. Tapi teng mriki sajane engko ana keterangan kudu engko. Fala tajibu mongko ora wajib apa sholat alal majnuni ing atase wong edan. Wong edan ora kewajiban sholat. Lan ora perlu ngodoni nak wong edan. Tapi wal muhma alaih wasakron. Lan wong sing ayan lan wong sing mendem. Nak wong ayan wong mendem pas ayan, pas mendem ora sah salat. Tapi mengko nak wis dekne sadar ngodoni salate. Nak wong edan ora perlu ngodoni, ana wong edan selama 3 tahun. Berturut-turut ora perlu ngodoni. Tapi nak wong ayan iku sedelok tok biasane. Mendem barangnya sedelok tok. Ngoten iki kudu ngodoni salate. Yo saya ora dijelasno. Ar-rabi'u kaping 4 iku al-khulusu, bersih minal haidhi wan nifas. Fala tajibu mongko ora wajib salat ala haidin ing atase wadon sing haid wa nufasa alan wadon sing nifas. Wala qadha alan ora ngodoni ku maujud alaihi ma ing atase
haid lan nifas. Wong wedok iku diberi diskon, keringanan. Itu apa? Salat tidak diwajibkan dan tidak wajib diqodhoni untuk yang ditinggalkan ketika haid dan nifas. Tapi poso wajib ngodhoni. Poso wanita sedang haid nifas kan tidak boleh puasa Ramadan. Maka kalau itu terjadi misalkan ya kudu ngodhoni di luar Ramadan wajib. Itu untuk puasa. Salate diskon gratis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu kaping 5 iku buluhu da'watin nabiyyi. Tumekane ajaane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tajibu mongko ora wajib apa salat alaman ing atase wong. Lam tabluh hurung tumeka ing man apa dakwatu ajaran. Jadi hurung diwarai carane salat di daerah sing tidak mendengar itu, tapi saiki wis angel ya. Saiki wis meh kabeh daerah kena. Bisa lewat televisi, internet ya. Wis ana kabeh. Tapi barangkali ada satu daerah yang sama sekali belum terjamah dakwah. Dene ora ngerti tenan Bu tentang wajib salat. Iku ya urung wajib. Asadisu kaping 6 iku wujudus sam'i. Wujude pengrungu awil basari to ningali. Fala tajibu mongko ora wajib apa salat alaman ing atase wong. Yafqidu kang kelangan sapa man huma ing as-sam'i wal basar. Dadi nek ana wong wuta, wis wuta isih budheg. Jadi ini piye le mulang salat kan bar itu. Ya ora iso to. Nak wuta tok iso diulang salat, ya ora. Budheg tok iso diulang salat dengan diperagakan. Nak budheg. Nak kapan wuta tok bisa didengarkan, diceritani diomongi. Lah nak sakniki wuta terbudheg. Ya ora wajib salat. Nek dhewe wajib piye carane le mulang salat dhewe? Dijal piye? Mbok mulang cara piye? Mbok peragakan wong dhewe tidak melihat. Mbok terangno wong dia tidak mendengar. Nah, itu kalau naudzubillah min dzalik ana wong wis buta, budheg sisan. Budheg iki bahasa Jawa Indonesia apa? Tuli. Ya. Wis buta tuli. Ya ora kewajiban. Ya soalnya ora iso diulang piye carane mulang. Syurutu sihhatis shalah. Ayati tegese utahe iki ku syarat sae salat. Yustaratu disyaratake li sihhatis shalah apa taharatul a'dha. Anggota tubuh kita harus suci minal hadasil akbari sang hadas gede wal asghari lan hadas cilik. Hadas gede mau ana wong urung sempat adus saka haid, urung sempat adus saka nifas karena wis mulai apa garing misalnya. Urung sempat adus saka metu mani utawa kumpul karo bojo. Kok lali dene mung wudu tok terus salat. Piye salate? Ya mboten sah salate. Salate mboten sah. Ya kudu mandi. Ada cerita Rasulullah kelalen. Oh itu sok kelalen bareng. Ngimami padahal. Bareng wis takbiratul ihram. Terus maca Fatihah. Tengah-tengah eling. Lho, berarti Rasulullah. Aku mau urung ngadus hari. Urung ngadus. Ya terus dibatalke sebagai imam. Terus kembali ke dalam mandi sik. Terus sahabat ku apian ngono nunggu nganger-nganger ngadeg. Nunggu sak rawuhe Nabi mandi.
Mula nak mandi kok aja kesuwen. Nah kamu dadi imam kuwi sakake makmume kesuwen ya. Kanjeng Nabi nak mandi mungkin hanya 1 menit. Biur kosok meneh biur bar to. Terus wudu apa piye wudu saya kenal. 1 menit rampung latihan ngono lho, mandi wajib 1 menit selesai. Jadi kamu apa pas tindak haji barang orang ganggu liyane ora kesuwen kolah. Mandi 1/2 jam ya sakake sing nunggu liyane ya. Engko iso do apa kelewat wektune kabeh salate kok. Ada model mandine nganti suwi-suwi. Jadi 1 menit latihan, 2 menit lah di meniti ngono Bro. Piye bisane aku adus 1 menit maksimal 2 menit selesai. Dan sudah sempurna mandine. Ora kok cepet tok, sak sempurna sisa. Tapi cukup 2 menit. Iku dadi yo kudu dilangi sik hadas gedene. Al hadasul akbaru ta yang dimaksud hadas akbar, hadas gede iku ma hadas. Yujibu kang majibake apa ma al husla ing adus. Hadas gede sing harus mandi itu. Wal hadasul asghar utai hadas cilik iku ma sesuatu yujibu kang majibake apa ma al wudu'a ing wudu. Asani tanam loro iku taharatul badani bersihake badan basau bilan pakaian wal makani lan panggonan minan najasa. 3 hal harus dibersihkan kalau kamu mau sholat. Tempatnya itu aja nganti kamu wudu apa sholat apa jenenge bathukmu nempel ning ngene taek ya. Ya batal. Panggonane mu kudu suci. Lah nek sakniki momene weruh ana taek terus kamu bisa menghindar. Pas sujud bisa menghindar ngono ya. Jadi kaine pakaianmu ora nempel ning kain iso mlengkung ngono to. Awakmu mbok blengkungke sehingga tidak kena ya sah. Wasaubi pakaiannya kudu bersih. Ya. Terus badannya kudu bersih. Badan, pakaian, tempat. Minan najasa sange najis. Nah, nameng keringetan tok. Kamu keringetan, tapi mamane salat subuh ya. Mamane awakmu keringetan. Mandi sik apa salat subuh sik. Tak kamu mandi, engko subuh kodok. Wajib salat subuh sik. Ojo. Karena kula nalika teng SD diulang. Bangun tidurku terus mandi. Berarti saya harus mandi dulu. Ya enggak toh. Nah orang najis, orang hadas gede ya. Orang kewajiban mandi. Ya wudu wae terus langsung sholat. Ya, masih kaya ngoten niku. Asali sudene merlo telune iku satrul aurati, nutup aurate. Waya utai aurah kanggone lanang iku ma anggota badan. Baina surrati antarane wudel warukbati lan dengkul. Minar rajuli sing wong lanang. Wong lanang to enak-enakan ya. Angger apa budel nganti dengkul ditutupi nganggo sarung tok wis sah salate. Lah nek wong wedok, waduh. Wa malan anggota tubuh ada bedani apa ma al wajah wal kafain ing wajah dan epek-epek loro. Nek wong wedok sing oleh ketok namung epek-epek kalih wajah. Kabeh kon nutupi kabeh. Ya. Arabi utai kaping 4 iku dukhulul waktu, masuknya waktu. Yakinan kelawan yakin. Audzonan atau dugaan kuat. Ya, dugaan kuat. Wis masuk waktune salat. Nah, lamun kamu bar salat tes terus ndeloki jam, ndeloki matahari. Waduh iki urung masuk. Ya batal salate kudu baleni.
Al-khamisu kaping 5 iku istiqbalul qiblati madhep kiblah. Asadisu kaping 6 iku ma'rifatu kaifiyati shalah. Ngawruhi tata carane salat kudu ngaji nggih. Karo nirutke wong sing bisa dipertanggungjawabkan cara salate. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmatu satril aurati wastiqbalil qiblati fi shalah. Ai hadi tegese iki iku hikmahe nutupi aurat lan madhep kiblah di dalam salat. Innal walada satemene seorang anak iku ila arada yen nalika ngarepake sapa al walad ayyan haba yaitu berangkat budal sapa al walad limuqabalati ustadzin kanggo menghadap guru, salah satu guru min asatidati saing guru-gurune al-walad iku ijtihada bersungguh-sungguh sapa al-walad fi ayyu jammila indam yento gawe bagus sapa al-walad nafsu ing awak dhewe al-walad wa yal basalan nganggo sapa al-walad ahsana siyabi ing paling bagus-baguse pakaiane al-walad wa huwa hale uta al-walad fi sholati indam salat iku yaqifu ngadeg sapa al-walad baina yadai rabbi ana ngarsane ngarepe pangerane al-walad lidzalika krana araine wau yaqifu mau la yambaghi tidak sayogya lahu kedua al-walad apa yakuna yen to ana sapa walad iku oryanan wuda mosok madhep ning Gusti Allah wuda naam ya jarene wala yambaghi inna dzalika satu ini mengkonolah oryanan iku su'u adabin tata krama sing elik ma'allahi azza wa jalla sertane Gusti Allah azza halimahu menang sapa Allah apa yang dikehendaki pasti terjadi wa jallalan maha agung sapa Allah innal qiblata satune qiblah allati tatawajjahu kang madhep sapa sira ilaha maring allati hiya ya al qiblah iku al ka'batu ka'bah alati ya Ka'bah azma wis mulyaake ha ing alati sapa Allah wa ja'ala lasdadake sapa Allah ha ing Ka'bah min sya'airil Islam termasuk syiar-syiar Islam. Iku Ka'bah itu hanya menghadap bukan orang Islam ternyata juga menyembah barang Ka'bah bangunan Ka'bah atau Hajar Aswad watu enggak itu hanya tempat pemersatu dalam menghadap. Nek ora ngono lak madhepe do ngalor ngidul kok. Imame madhep mrono madhep mrono ora malah kok apa jenenge bokoke dendulan kok. Dendul nalika apa jenenge? Nalika rukuk ora dendulan kok. Menghadap satu arah untuk mempersatukan umat Islam. Bukan menyembah Ka'bah ya. Wa yahujjulan mendatangi ha ing Ka'bah sapa alafun minal muslimin itu berhaji mendatangi untuk haji ribuan bukan hanya ribuan kalau sekarang jutaan jamaah haji itu diperkirakan 3 jutaan saat ini minal muslimin kullasanatin ing setiap tahun taifina hale padha bertawaf haula ana sekitar Ka'bah. Dihada karena araing mu'azzuma mau amara was perintah naing kita sapa Allah an natawajjah yang madhep sapa kita ilaha marang kiblah fi sholatina dalam salat kita kulla yaumin ing dalam setiap hari khamsa marratin kelawan 5 kali tazkiran krana kanggo ngemutake bi hurmatiha kelawan kemuliaane Ka'bah wa uluwi sya'niha lan tingginya derajat Ka'bah. Qala ngendikan sapa Allah Ta'ala fawalli wajhaka syatral masjidil haram mongko ngadepno sapa sira wajhaka ing wajahmu syatral masjidil haram ing arahe masjidil haram arkanus sholai hadhi tegese utaiki ku arkanus sholah rukun-rukune salat qad arafta temen wis ngerti sira kaifiyatas sholati ing tata carane salat
Bismillahirrahmanirrahim. Wa jami'i a'malian sekabehane amal-amale salat. Wa ba'du tilkal a'mal. Utai sebagian saka tindakan-tindakan di dalam salat iku furudun ana sing fardu-fardu. Jadi tindakan salat itu ada yang fardu harus dikerjakan. Ada yang hanya sunnah. La tasihu kang ora sah apa salatu salat bitarkiha kelawan ninggal furudun. Watu sama lan diarani furudun yang harus dikerjakan kalau ditinggalkan batal salate iku diberi nama al-arkana ing rukun-rukune salat. Wa ba'dua utai sebagian daripada amal tindakan-tindakan dalam salat iku ghairu furudin tidak fardu. Watu sama lan diarani napa ghairu furud mau diarani as-sunana ing pira-pira sunnah. Walhamdulillahirabbil alamin.